Kala minggu kepengker kita sampun dumugi criyosipun Al Imam Malik radhiyallahu anhu ingkang nampi siksa utawi nampi kezaliman saking raja utawi khalifah. Khalifah menika Abu Ja'far Al-Mansur menika kuwatos sanget kalian posisinipun Imam Malik ingkang dipun terima oleh masyarakat luas. Bahkan pengaruhnya di Madinah, kepopuleran beliau dan pengaruh beliau di masyarakat Madinah melebihi daripada Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Kekhawatiran ini dimanfaatkan dening kalian ulama-ulama ulama-ulama ingkang sifatipun seneng dunya, ulama-ulama sing penjilat, ulama-ulama yang mereka tidak suka, tidak senang, yang hasud terhadap apa yang dimiliki oleh Al-Imam Malik. Akhiripun Abu Ja'far Al-Mansur dipanas-panasi kali ulama-ulama nika. Diaturaken, wahai khalifah, jenengan pirsa tah mboten nek Imam Malik ku sebenarnya pun ajeng makar. Makar niku berarti ajeng nglawan pemerintahan yang sah. Akhirnya karena kekhawatiran yang dimunculkan seperti itu, dan akhirnya ada beberapa orang yang dikirim dari pihak Abu Ja'far Al-Mansur agar Al-Imam Malik niku mengeluarkan statement atau mengeluarkan sebuah ilmu, nggih menika ilmu hadis ingkang redaksinipun laisa ala mustakrohin tolakun, wong sing dipeksa nolak bojone. Jadi keadaan ini dipaksa untuk menolak istri niku tidak sah tolaknya. Berarti mafhumnya bisa difahami kalau ada orang dipaksa untuk membaiat khalifah yang tidak disukai rakyat, maka rakyat boleh memberontak. Itu niku narasi utawi cara pandang yang dibangun oleh Abu Ja'far Al-Mansur dan teman-temannya untuk menangkap Imam Malik. Padahal Imam Malik niku kan hanya sekedar menjawab apa yang menjadi pertanyaan, boten perkara politik, boten perkara duit. Memang betul-betul karena ilmu. Ana sing takon karena beliau tahu ya dijawab. Jawaban ini sangat membahayakan bagi beliau, dan akhirnya beliau menerima azab, menerima siksaan dari Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Bahkan dipun ceritakan astonipun beliau ngantos putus karena astonipun beliau diseret, ditali, terus kemudian diseret sampai putus. Niki penderitaan yang dialami oleh oleh Al-Imam Malik radhiyallahu anhu. Ini menunjukkan bahwasanya Al-Imam Malik itu adalah orang yang sangat teguh dalam prinsip menyampaikan nasrul ilmi. Jadi amanah menyampaikan ilmu niku sangat berat. Atau sipun nek jenengan dados tiyang ingkang alim ditakoni kok muni ora arti terus, nah niku nggih wonten ancamanipun fal yatabawa maq'adahu minan nar, sing ndelekno ilmu siap-siap mlebu neraka. Lah kok iso tekan urusane neraka? Ana wong butuh ilmu ora dijawab, ana wong butuh petunjuk ora dijawab. Nek ora dijawab berarti wong iku mangke tersesat. Nah, jadi ada ikut andil dosanya di situ. Ajeng begitu juga tentang kezuhudanipun Al-Imam Malik. Pernah dipun ceritakan dening Imam Ghazali wonten kitab Ihya. Imam Malik nika nate dipun tawani kalih Amirul Mukminin An-Mahdi, sami khalifah, tapi yang ora disae dipun tangkleti, sampean duwe omah ta ora Mbah Yai? Ya Imam Malik jenengan duwe kagungan dalem ta mboten? Dijawab, aku ora duwe omah. Memang Imam Malik senaosa populer, senaosa kiai gede, tapi tidak pernah menggunakan kepopulerannya untuk nampa bisaroh utawi untuk nampa keistimewaan, kelebihan duniawi. Dalile napa? Dalile beliau tidak punya rumah. Dipun ngendikaken rumah beliau niku sewa. Jadi memang betul-betul tidak punya apa-apa, kere, fakir. Ketika dijawab, aku rak duwe omah tapi aku duwe hadis apik. Aku rak duwe omah tapi aku duwe hadis apik. Hadisnya ngeten, nasabul mar'i daruhu. Omahe wong iku sejatinya adalah nasabnya. Jadi Imam Malik niku menolak tawarannya Al-Mahdi Khalifah, menolak tawaran pemberian rumah dengan cara dudohno ngengkei
Al-Mahdi dengan memiliki nasab yang tinggi. Keranten Al-Imam Malik menika mbahipun Dadi Malik bin Abi Amir menika termasuk kibarut tabi'in. Lajeng berarti buyutipun berarti sahabat Abu Amir niku termasuk dari kalangan sahabat. Wah, jadi kok nawani aku omah sedangkan aku ki keturunan wong gede. Kasarane ngoten. Jadi ini ngengkei Amirul Mukminin, ngengkei khalifah, perlune napa? Perlune untuk menampi atau untuk tidak menerima harta duniawi. Karena bagaimanapun nek Amirul Mukminin paring hadiah niku rata-rata biasanya dipun pendetakan saking Baitul Mal. Baitul Mal niku adalah napa semacam napa nggih Menteri Keuangan ngoten nggih. Otomatis sumber dananya dari mana? Dari masyarakat. Kanggo harusnya kanggo masyarakat kok dinikmati hanya perorangan. Kados nuwun sewu niki kula matur napa wonten mawon. Kula niku gadah guru ingkang sangat ngugemi masalah niki. Walaupun secara syariat tidak masalah, secara syariat boleh-boleh saja. Kados napa ting masjid niku tak konten infak nggih, kotak infak. Dukun mriki sisteme infak napa sedekah nek pendhet Jumat. Ting JHK biasanya ingkang muter niku sedekah istilahnya. Keranten napa nanti pengoperasian uang tersebut diberikan kepada orang-orang yang punya andil di masjid, kados marbotipun, kados imamipun, kados khatibipun. Nah, nek menurut Mbah Yai ini kula mboten mareng. Harusnya enggak boleh menerima. Jenengan takut lho, busane kok nampa, kula mboten nampi asline. Kula tetep egoaken nek menawi angsal saking masjid mboten wonten kula tampi. Karanten wasiatipun Mbah Yai kados ngoten. Karena orang yang mengirimkan uang niku niatikan kangge kemaslahatan masjid. Walaupun kita sebagai orang-orang yang memakmurkan masjid sebenarnya enggak berhak untuk menerima. Karena kita semua yang ada di masjid ini, baik imamnya, baik merbotnya, baik sing resik-resik dan segala macam, itu semuanya diniati ibadah. Senaos mboten salat ing masjid tapi nek diniati ibadah kan ibadah. Nah, ini berarti uang ini harusnya kembalinya untuk masjid, enggak boleh untuk perorangan. Dawuhipun Mbah Yai kula afate ku akeh. Bahayane niku kathah. Jenengan misalnya tangkat kula mantur apa wonten mawon. Gusane biasane nampi. Kula tampi tapi mboten kula makan pribadi. Biasane tetep kula egoake kangge pondok, kangkan wonten santri ning kene griya kangge pondok utawi tiang-tiang ingkang memang membutuhkan. Sifatnya lebih umum. Untuk konsumsi pribadi tidak pernah. Kula saestu kuwatos. Keranten kula nate sepisan nampi atau ngoten niku mboten jarak asline. Biasanya nuwun sewu matur apa nantene. Teng JHK niku kula setiap khotbah biasanya niku dipun waringi kalih pengurus niku nek mboten lepat kalih 150 nek mboten lepat. Antos sakniki mboten nate kula bika. Zaman suwau tahun 2017 kula nampi. Lho bakdo niku wonten afate saestu. Kula niku ngantos dengan menawi tesih emut awal kula niku nate lemu terus bakdo niku sakit ngantos gering kaya ngoten niku. Nate nggih. Ha niku bakdo nampi artos saking ngoten kados ngoten niku. Ya Allah Gusti, akhire diemutaken kalih Mbah iki bar napa duit umum nang. Kula emut-emut kadose kok nggih. Mung duit 250 tapi dadekno awak lara kabeh. Ya Allah Gusti. Dados kula nek misale nampi saking masjid memang betul-betul tidak berani. Keranten niku wau. Kados misale wonten pengaosan umum niku tiyang kathah ingkang tasarruf uang ke pengaosan untuk kemakmuran atau kesuksesan pengaosan. Lah kiai ini untuk bicara iku sebenarnya mboten pareng nek cara kula. Niku nek madhabe kula, tapi nek madhabe jenengan monggo. Keranten kula gadah guru ingkang kados ngoten niku. Kula buktekaken saestu nek nampi arta kados ngoten niku wonten mawon musibah. Abahe kula nggih ngoten. Nate kecelakaan tahun 2013 nggih kelanten bakdo nampi saking duit umum kados ngoten niku. Nek misale kula tampi niku berarti mboten kula ginakaken tapi memang kula tasarrufaken kangge ingkang lebih umum lagi kados pondok, kados musala utawi pembangunan pondok atau pembangunan masjid dan segala sejenisnya. Nah, kados Imam Malik ini. Imam Malik iki kados ngoten niku. Tidak berani menerima biaya pembangunan rumah yang mana pasti diambilkan dari Baitul Mal, duitnya orang banyak. Bahaya niku. Ketoke sugih makro tapi mesti panjenengan persani. Ana ae sing lara.
mbah engko sing nek rak dina iki sing mlebu rumah sakit kiyaine kok sesuk bunyaine, nek rak ngono anake sing nakal-nakal beler-beler. Ngoten niku, criyase kados ngoten niku. Makane kula saestu nyuwun pangestu panjenengan sedaya saestu mugi-mugi kula saged menghindari hal-hal ingkang kados ngoten niku. Khususipun panjenengan mugi-mugi saged menghindari hal-hal ingkang kados mekaten menika. Keranten pripun meleh wong memang niat pertama itu untuk ta'abbudan lillah, mugi-mugi ingkang kados ngoten niku dados amal kita ingkang dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dados dadi kiai ku ya ora enak asline. Ono diundang ngiri, mbok bayangno bisa royake ora enak. Mboten enak. Keranten niku mau duit-duite ingkang dipun tampi romo-romo yai ku rata-rata kata-katanipun dipun pendatangkan saking barang-barang umum. Mboten mantun kula. Terus kula namung cerios mawon, mboten usah dengan tanggepi, mboten usah dengan napa istilah lebetaken manah, tapi niku memang langkah kula kados ngoten. Nah, misalnya jenengan kok mbok tampi Gus dek winganane ben ora ribet, soalnya gampang linasarufna diwekno ring umum. Tapi untuk pribadi haqqan lillah demi Allah tidak pernah kami gunakan. Kanten pun nonton dasare Imam Malik iki kados ngoten ternyata. Kan ngoten. Lajeng criosaken meleh Imam Malik nate dipun tangleti kalih Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid termasuk khalifah yang termasuk napa khalifah yang emas di masanya adalah masa kejayaannya Islam dan penyebaran Islam dan kekhalifahan. Dipun tangleti Imam Malik jenengan gadah griya ta mboten? Kula mboten gadah. Kula mboten gadah. Jawabanipun ngoten. Kula untuk nyewa. Akhirnya pun Harun Ar-Rasyid mboten nawani langsung mawon maringi arta sekitar 3.000 dinar. Winganane pun sampun kula kalkulasi 3.000 dinar niku sekitar 12 miliar 112 juta 500 ribu rupiah. Duit 12 M. Waduh. Niku digo bangun napa kira-kira niku? Wadah nggih bangun payung Madinah lho kene wadah iso wadah. Ajeng 12 miliar niku dipun tampi dipun dakwaken kalih Harun Ar-Rasyid, ya Imam jenengan punya uang segini banyak, tolong beli rumah untuk jenengan, bangun rumah untuk jenengan. Akhirnya dipun tampi, hanya diterima walam yunfiqha. Di dalam kitab Ihya disebutkan walam yunfiqha, uang niku mboten diapa-apake, sanggih ditampa ngoten mawon tapi mboten digunakake sama sekali, karena beliau tahu sumber keuangannya itu dari Baitul Mal, bukan pribadi milik Harun Ar-Rasyid, bukan, tapi memang dari Baitul Mal. Terus mekaten ingkang dipun lampahi Imam Malik terkait duit terkait keuangan yang sifatnya umum. Mila nek wonten pejabat niku nek wonten wani korupsi ya minimal penjara. Ngoten nikah ceritane. Minimal anake kena narkoba, bojone selingkuh, ngoten niku. Keranten uangnya memang dari masyarakat, uangnya dari warga, uangnya dari rakyat kok dikorupsi. Wah niku bahaya. Pitung turunan nggih mboten bakal ilang nek mboten ditobati. Carane nobati nek ngendikanipun Sayyidina Ali, anak sudah menjadi darah daging ya ora iso. Makna kegawa maksiat iku makna. Ngoten. Mane mugi kita sedaya saged menghindar saestu dari hal-hal yang seperti ini. Pernah Al-Imam Bukhari niku beliau mboten asli orang Arab. Beliau adalah orang Ajam. Saking daerah pundi niku sing Kistan tapi mboten Pakistan, sing radi Eropa cedhak Asia niku. Lah beliau niku nanti pun didangkleti, ya Imam jenengan hafal hadisnya Rasulullah itu berapa jumlahnya kalau dihitung? Dijawab nek 1 juta hadis ono. Jawabannya ngoten. Nek 1 juta hadis ono sak sanate sak rawine. Terus ditangkleti mulai, lah jenengan kok saged kados ngoten niku? Saged angsal napa fadilah yang luar biasa seperti itu, amalane napa? Wiridane napa? Ya ngoten niku jaman riyen ngoten. Wiridane apa kok iso pinter? Wiridane apa kok iso ngalim? Akhiripun dijawab sama kalian sinten Al-Imam Bukhari dipun criosaken bahwasanya orang tuanya Al-Imam Bukhari niku boten nate yang namanya mengkonsumsi untuk dirinya dan keluarganya barang-barang yang sifatnya syubhat. Syubhat niku barang sing boten jelas halal harame. Apa meneh barang haram mesti ra tahu.
sirnya barokah niki lho. Barokah mboten madang barang-barang yang syubhat, akhirnya duwe anak yang betul-betul beliau adalah keturunan orang Ajam bukan orang Arab, menjadi Amirul Mukminin fil hadis, menjadi orang yang rujukan utama dalam bidang hadis. Bahkan Imam Bukhari adalah orang yang diimpikan oleh banyak ulama, mengatakan orang yang akan membersihkan hadis-hadis Nabi dari berita-berita yang palsu, berita-berita yang hoax adalah Imam Bukhari. Niku sing nyekseni kathah niku. Niku barokah keranten orang tua beliau tidak pernah mengkonsumsikan untuk dirinya dan keluarganya harta-harta yang haram utawi syubhat. Mila nek kemasukan barang syubhat, barang haram niku bisane ra patek jelas bocahe. Nah, kali luar biasa. Kula nate gadah criyos, ngapunten niki cerita terus. Wonten mas kula nika riyen masyaallah. Teng kene pondok masyaallah hafal Quran piyambake. Tapi nakale luar biasa. Nakale luar biasa mboten foto-foto. Sampai akhirnya ibuke tangkel saestu. Nang kowe nakalmu kenapa janjane? Iku janjane kenapa kok iso nakale luar biasa kaya ngono? Apa kowe tahu mangan ning gene koperasi, mangan ning gene warung pondok, bakwan mbok pangan telu tapi ngomongmu siji. Dijawab nggih. Ping pira? Ping kathah. Padahal niku letnya napa jarake saking lulus kalih kejadian niku pun dangu. Akhire niku ibuke rawuh meleh teng gene pondok. Istilahnya napa? Nomboki nggih, istilahnya nyauri napa ingkang pernah dados kelakuane putrane. Alhamdulillah dipun sauri sedaya wis pira nek iso diluwehi kira-kira mangan bakwan ngene warung niki muni 10 ijit pun paringi duit 100.000 pokoke piye carane anakku iso dadi bocah sing saleh. Lho niku alhamdulillah saestu bakdo ditebus ibuke ngoten niku. Sakniki bocah masyaallah. Sakniki bocah pun pinter, pun saleh. Saat ini pun berkeluarga tiangnya masyaallah. Terus memang betul barang-barang yang seperti itu dadekno awak niku pasti kegawa maksiat. Senajan atine mboten karep, tapi awak niku kaya otomatis kegawa ning ngene barang-barang sing mboten genah. Kados korupsi kan ngoten niku. Kula nggih gadah rencang. Saestu niki kejadian betul. Riyen niku kontraktor besar daerah Jawa Tengah. Nek kontraktor nuwun sewu permainannya boten hanya duit seratusan juta, MM-an kan ngoten. Dan bermainnya sama main mata dengan pemerintah. Ya Allah, niku mosak masih boten kantenan. Golek duit yo mosak masih, tapi yo maksiat yo mosak masih. Tak tangkel dijanjani kenapa tak iso mosak masih. Sebenarnya Gus kula nek pengen ngoten-ngoten boten pengen Gus. Tapi duka niku kanca-kancane kula niku kok dilalasi ngono-ngono iku kabeh. Kancane kula melu minum otomatis saya ikut minum kan ngoten kok. Padahal dia ini buatan peminum. Jadi kok gowo-gowo diri ngoten lho. Terdorong sendiri karena mengkonsumsi harta-harta yang tidak jelas atau harta-harta yang haram. Mila saestu mugi-mugi kita sedaya saged terhindar dari harta-harta yang haram, harta-harta yang syubhat lan pikantuk rezeki ingkang barokah, manfaat ingkang halal, thayyiban mubarakan fid dunya wal akhirah. Lajeng kacarios lajengipun masih terkait Al-Imam Malik kalian Harun Ar-Rasyid. Nate setunggalipun dinten Al-Imam Malik niku dipun sowani kalih Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid matur, ya Imam kula badhe keluar negeri melaksanakan kunjungan kerja istilahnya ngoten. Dan saya punya misi ya Imam, jenengan punya kitab Al-Muwatta, kitab hadis yang karangannya jenengan, saya bawa kitab ini, saya sebar-sebarkan dan saya paksa semua orang untuk mau baca kitab Muwatta sebagaimana yang dilakukan Sayyidina Utsman bin Affan, maksa rakyatnya untuk semua kembali kepada mushaf Utsmani. Jawabinipun Al-Imam Malik ngeten, nek jenengan ngersake manusia rakyatnya jenengan untuk baca kitab saya, mau ndak mau mereka nanti madhabnya pasti seperti madhabnya saya, madhab Maliki. Padahal itu ndak bagus. Soalnya Kanjeng Nabi pernah ngendikan ikhtilafu ummati rahmatun. Perbedaan ulamanya umatnya Rasulullah itu rahmat. Itu adalah
karunia. Misalnya mawon contoh yang gampang, dalam mazhab Syafi'i kita wudu dalam mazhab Syafi'i perkara yang termasuk membatalkan wudu adalah bersentuhan kulit antara laki-laki dan perempuan yang ajnabiyah. Bahkan jenengan kagungan garwa nek jenengan wudunya pakai wudu Syafi'i dembek bojone dhewe ya batal, padahal nek bengi ya kelonan iki lho. Iki padahal nek bengi kelonan kok iso batal napa? Soalnya nek jenengan menceraikan istrinya jenengan utawi alias istrinya jenengan jadi janda itu boleh buat orang lain. Jadi menunjukkan bahwasanya istrinya jenengan jenenge boten mahram. Jadi nek mazhab Syafi'i kula wangsuli mulai dalam mazhab Syafi'i nek wudu mazhab Syafi'i nek demek bojone dhewe niku wudune batal. Tapi di dalam mazhab Imam Ahmad atau Imam Malik atau Imam Abu Hanifah itu tidak masalah. Wudu kok demek wudu dengan mazhab Hanafi atau Hambali kok demek bojone mboten masalah asal ndak ada syahwat. Lah niki nek jenengan terapkan teng Indonesia yang mazhab Syafi'i mboten masalah. Saged dipun laksanakan. Tapi nek jenengan terapkan teng gene pundi Mekah dengan waktu yang keadaan tawaf dan sa'i yang begitu padatnya mesti senggolan lanang wedok kok wudu Syafi'i memet jenengan. Oh memet ra. Sithik-sithik senggolan, mbuh kena rambute lah, mbuh kena kukune lah. Ora mung nyekel bojone dhewe, nyekel bojone wong liya malah. Nah niku lak sakake jenengan sithik-sithik wudu. Sementara WC-ne utawa toilete tebih saking Masjidil Haram. Makanya perbedaan akhirnya dipun sepakati atau dipun siasati kali ulama Indonesia nek ana wong haji utawa wong umroh nggih niku kalau ke Mekah pindah madhab, intiqal madhab, wudune mawon nggih. Intiqal madhab dari madhab Syafi'i menjadi madhab Hambali. Ben ora repot. Tawaf nyenggol wong wedok langsung waduh batal ki wudu. Burung untuk separuh waduh batal ki wudu. Repot jenengan. Kesel yang mlaku ora barbar kan ngoten. Akhirnya pindah madhab itu bagus. Begitu juga kasus-kasus nuwun sewu wonten beberapa ulama, kula boten menyalahkan karena semuanya masih punya landasan masing-masing. Kados pembangunan masjid. Ada masjid lama kemudian kados tekele, kados temboke niku dibongkar sedaya. Niku nek maca mazhab Syafi'i mboten pareng, nggih. Cara mazhab Syafi'i mboten pareng, tapi cara mazhab Maliki boleh-boleh saja. Butoe niku memakmurkan masjid. Nah, mazhab Syafi'i bilang, "Lho nek jenengan buat misalnya buat tekele, buat temboke berarti menggugurkan amal-amalnya orang dulu." Akeh iku. Kan ngoten ya. Nah, tapi nek mazhab Maliki itu enggak gugur. Mereka masih punya pahala yang sedaqatin jariyah, sedekah yang pahalanya selalu mengalir walaupun bentuknya berubah, walaupun bentuknya sudah ditumpuki wong liya, amal yang dulu tidak akan hilang. Nah, itu ikhtilafu ummati rahmatun. Misalnya nek boten nemu di dalam mazhab Syafi'i nggih pun berarti pindah mazhab lebih nyaman, nggih. Pindah mazhab lebih nyaman. Kados contone bai'ul mu'athah, dodolan tapi ora ana ijab qabul. Niku kita semuanya pasti tidak bisa melaksanakan. Mazhab Syafi'i mengatakan nek tuku sesuatu kudu ngomong, iki tak tuku semene rega, sing ngedol ya kudu jawab, yo iki tak dol dengan rega semene. Ora repot niku teng Indomaret mboten nonton model ngoten. Teng ngene Alfamaret mboten nonton model ngoten, angger gowo barang langsung totalan bayar kan ngoten. Iki enggak ada ijab qabul. Wah ini cara mazhab Syafi'i remuk jenengan. Intiqal madhab, pindah madhab meleh utawi ikut madhabnya Al-Imam Al-Ghazali. Niku dados ikhtilaf ummati rahmatun. Perbedaan ulama umatnya Rasulullah itu adalah rahmat. Lajeng terusanipun cerita, ternyata Imam Malik ketika diomongi kali Harun Ar-Rasyid terkait perjalanan dinas beliau, ternyata Imam Malik dijak ayo jenengan tak jak kelencer jenengan nyahono yahin nang Madinah atau metu-metu. Mbok sekali-kali traveling kalih kula ngoten. Mumpung kula niki wonten kunjungan kerja. Akhiripun dijawab oleh Imam Malik. Wa ammal khuruju lan anapun utawi metu ma'aka sertane panjenengan wahai Harun Ar-Rasyid fala sabila mongko ora ana dalan iku maujud ilaihi maring khuruj. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madinatu utawi kota Madinah khairun iku luweh apik lahum kedue ahlu Madinah
laukanu lamun ana sapa ahlu Madinah ya'lamuna iku padha weruh sapa ahlu Madinah. Wa qala nan mustawa alaihi salatu wasallam sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al Madinatu utawi kota Madinah tunfi iku bisa ngilangke apa kota Madinah khabataha ing alane Madinah kama kaya barang yunfi kang ngilangake alkiru apa geni kang panas khabatal hadidi ing kotorane utawa tayenge besi. Wa hadhihi lan utawi iki danani rukum iku duit kira kabeh kama kaya barang hiya kang utawi danane. In syi'tum lamun karep sapa sira kabeh fakhudhu moko jipuk sapa sira kabeh ha ing danane. Wa in syi'tum lan lamun karep sapa sira kabeh fada'u moko ninggalo sapa sira kabeh ha ing danane. Ketika Imam Malik dipun ajak Harun Ar-Rasyid untuk kunjungan kerja kelencer keluar negeri, jawaban ibu Imam Malik ngendikan ngeten, wahai Harun Ar-Rasyid, ngapunten nek kula kelencer kala jenengan keluar dari kota Madinah, saya tidak akan meninggalkan kota Madinah, kotanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab Kanjeng Nabi nate dawuh kota Madinah, nggih, kota Madinah khairul lahum law kanu ya'lamun. Iku apik kanggo dheweke kabeh, apik kanggo ahli Madinah nek dhek ngerti kabeh. Atasipun nek kita masuk kota Madinah niku kudune ngrasa ayem. Soale Madinah itu lebih baik daripada di luar Madinah. Madinah niku kota yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kota yang mana di dalamnya ada zatiyahnya jasadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulama sepakat antaranipun ngambung Hajar Aswad karo ngambung makomipun Kanjeng Nabi iku luwih apik endi? Dikatakan Hajar Aswad itu memang batu dari surga, tapi mencium turbahnya Rasulullah itu lebih mulia. Allah ana ganjarane ngambung makome Kanjeng Nabi. Nek ora iso ngambung berarti wujudlah kamu ada di Madinah. Karena kota Madinah adalah kota yang pada saatnya nanti tidak akan dimasuki oleh Dajjal dan Ya'juj dan Ma'juj. Bakal itu wonten kathah bakal ing kiamat iku wong mlayu saking Ya'juj Ma'juj Dajjal. Mlayu mlebu kota Madinah. Mangke teng Madinah iku wonten horeg utawi wonten gempa bumi. Sing Islam, sing mukmin iku tetep gini Madinah, sing munafik metu saking Madinah. Sampai kados ngoten, Madinah niku dipun lindungi sama malaikat dari 7 arah penjuru. Mboten nama tok, tapi 7 arah penjuru. Terus dari turbahnya lemah Madinah atau debunya Madinah, udaranya Madinah dawaun kata Rasulullah. Udaranya Madinah itu obat bagi jasmani dan obat bagi rohani. Jasmani agar mlebu kota Madinah adem, enak, waras. Rohaninya nek semrawut mlebu kota Madinah, ketemu rasanya kayak ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila nek wong sing ngerti kemuliaane Madinah ora bakal muni, wah Madinah iku mboseni, ora mungkin. Nek dhek seneng Kanjeng Nabi secara iman, yakin ora bakal muni Madinah iku mboseni. Madinah ku ngangeni. Mila kita saged krungu critane tiyang ingkang sering umrah, sering haji niku nek ngendikan nek matur nek Madinah ku nikmat ora kaya Mekah gitu. Nek Madinah iku nikmat ora kaya Mekah. Paling alasannya sing paling simpel Madinah itu lebih teratur, orangnya adem-adem. Padahal sebenarnya Madinah itu adalah Rasulullah itu sendiri rasane. Mila nek mlebu kota Madinah ku enak. Lah Mekah kok iso semrawut padahal ono Ka'bah. Mekah iki wis ngoten niku. Mekah niku asline wonge keras-keras. Mesti masuk Kanjeng Nabi pindah ke Madinah keranten kerase wong kafir ku ores. Mekah apik, gak baik. Nek wonge belum tentu baik. Ngoten. Akan Kanjeng Nabi al-Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Madinah iku luwih apik tinimbang bagi orang-orang yang tahu. Bagi orang-orang yang tahu. Nek arti ya masane ya Madinah iku panas, Madinah niku jauh dari pusat perbelanjaan, pusat kota, tapi nek nikmat ngertos merasakan seakan-akan hidup bersama Rasulullah. Dan juga beliau menolak Harun Ar-Rasyid karena satu hadis, al-Madinah tunfi khabathaha kama yunfil kiru khabathal hadid. Kota Madinah itu bisa menghilangkan kejelekan-kejelekannya. Terus riyen niku kota Madinah itu kota bala. Kota sing kathah penyakit.
wong saderenge pun Kanjeng Nabi hijrah nek tiyang mlebet kota Madinah riyen asline mboten Madinah Yathrib angger mlebu kota Madinah metu-metu ngungkuli corona lorone ngungkuli corona mesti mati tempat geblek soalnya disokke ten mriku mulai wonten Kanjeng Nabi Madinatul Munawwarah kota yang dicahayakan yang diterangkan cahaya karena cahayanya Rasulullah makanya disebutkan Al-Madinah tunfi khobatha Madinah itu menghilangkan kejelekan-kejelekannya sebagaimana api yang menghilangkan napa nayeng itu bahasa Indonesia niki karat yang ada di besi terus nek ngilangke nayeng ini kan ngangge api nah itu fungsinya kota Madinah seperti itu kemuliaannya kota Madinah seperti itu ngantos dadosaken Al Imam Malik dipun ajak kelencer luar negeri boten kersa karena ngugemi fadilahe kota Madinah pan mau dipun criosaken bahwasanya Harun Ar-Rasyid maringi artos 12 miliar kira 12 miliar kali Imam Malik di saat itu juga akhirnya dingetenke kilo duitmu ijek utuh kemploh burung tak apa-apakno nek gelem jiboken nek ora gelem tinggalen berarti kan duitnya mboten dimanfaatke duitnya tidak digunakan apa-apa oleh Al-Imam Malik menunjukkan kezuhudan beliau ora telku mantel kalih donya butuh donya tapi mboten telku mantel kalih donya duit-duit 12 M wae ora diapa-apakno dijarke mawon masyaallah terus menika menunjukkan Imam Malik bukan hanya master atau bukan hanya alim dalam masalah syariah, dalam masalah fikih, tapi alim masalah ilmu akhirat utawi ilmu tasawuf. Waruya lan diriwayatake ani Syafi'i saking al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala annahu ing sak temene Imam Syafi'i qala dawuh sapa Imam Syafi'i Ra'aitu wasmara sapa ingsun ala babi Malikin ing atase pintu daleme Imam Malik Qura'an ing kendaraan min afrasin bayane saking pira-pira kuda min afrasi Khurasan bayane saking pira-pira kuda saking kota saking daerah Khurasan wa bighal misralan bighal keledai saka kota Mesir ma raaitu ora weruh sapa ingsun Syafi'i ahsana ing luwih apik minhu saking Quran faqultu mongko matur sapa ingsun Syafi'i li Malikin marang Imam Malik rahimahullah ma ahsanahu ho gawo apik temenan apa Quran faqala mongko jawab sapa Imam Syafi'i huwa utawi Quran hadiyatun iku hadiah minni saking ingsun ilaika maring sira ya Abu Abdullah Asy-Syafi'i faqultu mongko matur sapa ingsun Syafi'i dak ninggal panjenengan linafsika kangge awak piyambak panjenengan minha saking Quran dabatan ing kendaraan tarkabu kang numpak sinten panjenengan ha ing dabah faqala mongko jawab sapa Imam Malik inni sak tembe ingsun astahi ku isin sapa ingsun minallahi taala saking Gusti Allah taala isin apa an ata'a ing yen to ngedai sapa ingsun turbatan ing lemah fiha iku tetep ing dalam turbah Nabiyullah sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bihafiri dabatin kelawan tungkae kendaraane Rasulullah niki juga tentang masalah kezuhudanipun Imam Malik ora del kumandel kali donya Imam Syafi'i muridipun Imam Malik senaosa pun dados Imam Mujtahid ternyata Imam Syafi'i dalam masalah sanad beliau jatuh menjadi muridnya Imam Malik tapi sama-sama punya mazhab sendiri. Imam Syafi'i nate cerita biyen aku tahu sowan ngene daleme Imam Malik nek ngene ngarepan daleme Imam Malik ku akeh kendaraan Quran niku nek cara bahasane awak dhewe niku kendaraan mewah gitu. Ana Alphard gitu. Nek cara sakniki ana mobil napa Lamborghini napa meneh ana BMW iku kendaraan mahal. Yang mana kendaraan ini zaman riyen berupa afrasi Khurasan yaitu kendaraan kuda yang dari kota atau dari daerah Khurasan lan juga keledai dari daerah Mesir. Jadi biyen kuda dari Khurasan dan keledai dari Mesir termasuk kendaraan yang mewah. Ma ra'aitu ahsana minhu. Aku gak pernah delok kendaraan semua apik-apik kaya ngono. Otomatis kan
menunjukkan Imam Malik dalam hal kendaraan ternyata kaya nggih. Fakultu li Malik, akhirnya Imam Syafi'i matur kali Imam Malik, ya Imam, kendaraannya jenengan jos-jos kabeh keren, ngungkuli wong-wong biasa, kendaraan yang mewah. Akhirnya secara langsung Imam Malik ngendikan, huwa hadiyatun minni ilaika ya Aba Abdillah. Iku sing mbok omongno iku kendaraan sing mbok omongno iku hadiah sangko aku kanggo kowe, PN kabeh lah. Ngoten nggih. Ana wong duwe Alphard tampune mara muni, "Wah, kendaraane jenengan apik." Kok diwekno. Cara sakniki kan tekan ora tutuk akal niku. Duwe kendaraan pribadi sing mewah kok langsung dihadiahno karo wong sing ngelem. Wah, luar biasa. Kados-kados jenengan ana wong mertamu ora kenal ora apa njaluk napa njaluk sandangan sing terbaik utawa njaluk mobil sing apik. Njaluk mobil kok dah diparingke. Imam Malik luar biasa ngei mobil Alphard ngene Imam Syafi'i. Akhirnya Imam Syafi'i ewah piyambak. Mboten ampun ngoten kendaraan sak monten katahe kok diparingi kula sedaya. Mbok sing setunggal disisani kangge jenengan pinter ngono. Dadi asli Imam Syafi'i yo kepengin hasilnya ya. Muji Imam Malik tapi koyok-koyok apa setengah-setengah njaluk sithik ngono. Terus Imam Syafi'i matur, ampun diparingi kula sedaya, mbok wonten sing ditinggal setunggal satu atau dua kendaraan kangge jenengan, kersane jenengan saged bepergian dengan menaiki kendaraan tersebut. Ternyata jawabannya lebih mengejutkan lagi. Syafi'i tak kandhani ya, kenapa kita wekno kowe kabeh? Kendaraan sing mewah-mewah kita wekno kowe kabeh soale astahi, aku isin banget nek numpak kendaraan, nek numpak kuda utawa numpak keledai kok dadak keledaiku utawa kudaku iki engko ngedaki bekas edaan tumpakane Kanjeng Nabi. Dadi mboten ngedaki bekas Kanjeng Nabi tapi nubai tumpakane Kanjeng Nabi. Wekdal riyen kan Kanjeng Nabi niku nggih ngangge bekal, keledai ngangge napa? Kuda ngangge unta. Niku kan Imam Malik niku ewah nek menawane kendaraane ngedaki bekas kendaraane Kanjeng Nabi. Ya Allah, tawadhuke luar biasa kali Kanjeng Nabi. Loh, niki mboten ngeten tok. Imam Malik niku ngantos qadil hajat niku buang air besar atau bahkan buang air kecil. Niku mboten wonten teng Madinah. Mboten wonten. Imam Malik menawi ajeng qadil hajat buang air besar keluar dari kota Madinah, keluar dari batas Gunung Uhud niku. Wah, itu ora karuan, sekitar 7 kilo 8 kilo mlaku sikil. Ngising krana ora ngising nang Madinah, ora buang air besar atau buang air kecil di Madinah karena ewah nek menawane niku bekas pinaraane Kanjeng Nabi. Nek menawane yang mau dipipisi utawa niku bekas mau pijakan kakinya Rasulullah. Lu melayu aduh. Panjenengan misale mencret kira-kira kober tak mboten melayu 8 kilo. Aku rak wani nek ngene Kudus tak ning Jepara wae. Kenapa? Ewon nek menawan iku bekas pinaraane Mbah Sunan Kudus. Itu rak ono itu, rak kober. Malah pinggir-pinggir dalan biasane teng kene mriki kopen niki rak ono wong ujug-ujug gawe pulau teng mriku nggih. Biasane ono sopir-sopir niku pipis ning kene kebon-kebon niku ya Allah. Ora ditoto niku ya. Ono pom bensin yang saged enak nggih. Ya Allah, Imam Malik kados ngoten niku. Ajeng utawi ajeng buang air besar, buang air kecil keluar dari Madinah keranten ewah nek menawane niku ternyata bekas pinaraane Kanjeng Nabi, bekas injakannya Rasulullah. Maka niki menunjukkan betapa luar biasanya Imam Malik terhadap menjaga adab-adab beliau dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waruwiyalan den riwayatake anhu saking sapa iki Imam Malik nggih. Annahu ing satemene Imam Malik qala wasdawu sapa Imam Malik. Dakhaltu wal sapa ingsun ala Harun ar-Rasyid arang Harun ar-Rasyid. Faqala mongko dawuh sapa Harun ar-Rasyid li marang ingsun. Ya Abu Abdillah Abu Abdillah Imam Malik. Yang bagi sayukjo antah talifa apa yento bola bali sapa sira seliramu ilaina marang ingsun hatta yasma'a sehingga krungu sibyanuna sapa bocah-bocah cilik kita mingka saking sira al muwatta'a ing kitab muwatta' sampean. Faqala mongko matur sapa rawi faqultu mongko
matur sapa ingsun Imam Malik a'azza mulyaake Allah sapa Gusti Allah maulanal amira ing bendoro kita rupane Amirul Mukminin inna hadza sak temene ikilah inna hadzal ilma sak temene ikilah ilmu mingkum iku saking seliramu kabeh kharaja metu apa ilmu fa in antum mongko lamun ana sapa panjenengan sira a'zaztum mulyaake sapa sira kabeh ing ilmu azza mongko bakal bakal dimulyakake sapa antum wa in antum lan amun ana sapa sira kabeh adlaltum iku padha nyiak-nyiake sapa sira kabeh ing ilmu lula mongko bakal den sia-siake apa sampean kabeh wal ilmu lan utawi ilmu yukta iku ditekani wala ya'ti lan ora teka apa ilmu faqala mongko matur sapa Harun Ar-Rasyid sadaqta bener sapa seliramu bener sapa panjenengan Imam Malik ukhruju padha metu sira kabeh ilal masjidi marang Masjid Nabawi hatta tasma'u sehingga padha krungu sapa sira kabeh ma'an nasi bareng-bareng wong akeh. Sampun adzan nggih. Iki wonten setunggal kisah yang dimaknani insyaallah wonten pertemuan ingkang salajengipun wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim.